telu Sarip. Gak turu ya gak melek gluntung nok nisor wit asem. Wong gak ayu ya gak elek tapi untung kenek gawe tombo adem. Iku mono bojoku dhewe. Asik. Golek gangsir nang nisor pager prawang lingsir. Pokonge bunder-bunder. Kaya bal poli. Soge korong mesti dolor, mati wis mesti uripno alam donya. Ayo sing ati ati ati. Toto titi ayo padha digoni sipat dengkilan srei ayo dari urip nak alam dunya dolor piro lawase tak ibaratno wong mampir ngombe ngombe. Geger karo kanca iku wis duduk jamane. Mula sing kalah sing menang padha kene sedekah desa dulur iki kajate. Mula disengkoyong kabeh masyarakate. Dijaluki sumbangan gak abot oleh ngekekine. Merga sedekah iki kudu dijaga lestarine. Mula bengi iki warga lingsir nganakno sedekah kajate dulur lingsir kabeh nyuwun berkah. Mula tak dongakno lingsir adoh teka musibah masyarakate ayem tentrem rejekine malimpah. Setahun sepisan nganakno sedekah desa nanggap budi wijaya sing dikarepno. Mula nek peno kenek tarian tak jaluk gak usah ngersula iku
sampean anggap ingone kula kenal Pak Wijiono niki kepala dusune aku mang dijak mangan kare mentok lah kok ci enake tapi mari mangan lambeku ngilerae tak cokot tak kira pupune mentok lah kok gagange seri ayo Jak bangun cepet lho Alhamdulillah oleh titik ngene sing didoleki mungkane nek ndolek mantun ndolek wong ludruk enak ayem jilbab putih busana muslim lambang suci aurat tertutup rapi penampilane lugu ketok alami ya iku wanita muslimah taat sembayang rajin ibadah sederhana gak kakean pola mentaati nikmate Allah Ta'ala rupane ayu adek beriman sopan santun bahasane sopan iso bedakno salah karo haram pinter maca ngaji maca Al-Qur'an kadang-kadang aku rumangsa heran delok arek saiki nek gawe pakaian rupane ayu kok gak dieman kulite mulus digawe pameran nganggo lambi cilik ketok udele sayaan cekak ketok gegere kaosan cingkrang ketok wetenge kaose dijenjet gopo nutupi wetenge bojoku ya gak gelem kari tiru model ABG gaya saiki celonone mlepet wetenge gedhi tak delok lah kok persis nyambik ditaleni namung semanten kidungan kula menawi lepat barang karaso ditinggal awe-awe Budi Wijaya kancane matur suwun malam hari ini panjenengan sampun percaya kali Budi Wijaya kula dongaaken mugi-mugi mantun sedekah dusun niki dusun Lingsir dibarokahi Gusti Allah ada teko musibah teko balak rezekine wong Lingsir tambah melimpah ruah amin sing lara ya ngono ndang cepet maras sing retak rumah tanggae ndang cepet balik terutama warga-warga sing utange wake mugi-mugi cepet lunas. Amin. Mboten piyambakan wonten bintang tamu asli baru turun dari Juanda numpak pesawat Emprit Airways. Sinten niku? Siapa dia? Wanto Sitor.